kondisi air rokok mas. Oh, airnya diopite kuwerti kebak kutek buanter. Kita mau cari spot kali-kali kecil ya. Trek meneh. Wah, ganyut. Alon bah, alon bah. Wah, langsung dapat biji. Biong mas. Alhamdulillah mas. Biong mas lo. Hir, ini hir. Tenang bah, kemplong ga langsung tapluk meneh. Wah, pe mas. Alhamdulillah. Pesan kalau aku bae ra ngerti gone siem-siem saja bae. Apa bah? Iya mas. Apa meneh? Iya. Ah, geyong meneh. Alhamdulillah. Wah, aku kapan ya? Hah, is. Hai, guyang-guyung baik-baik. Wah, is, Chan. Is. Is, alhamdulillah. Koncone poan-poin. Langsung sutrek dangsor ngeri mulai waduh gayane kayak wah gayane mas wah gayane wah kusik langsung kecoet lu wah mabur iki wae mas beonge iso mabur beong iki mas. Jenenge beyong ge. Beyong ir. Itu kiwir. Wel. Alhamdulillah. Mantap. Pak Mail sih nggak bau. Wah malah bau. Wah alhamdulillah. Beyong meneh mas. Iki wis marip-marip meh bali wis kukutan malah. Malah mangan dhewe kuwi Pak Mail. Kelelek meneh. Beyong mas. Wah kelat. Wah. Kan saiki arep gentenan sing itu. Wah, saiki spot ketemu. Endi wae rep. Endi wae. Alhamdulillah lumayan. Wah, ya suruh-suruh ana peteng rep.
Arek. Dan sore Mas Bro, mari kita pulang. Bos, pembuatan tau Mas Bro. Nanti maghrib belo azan sudah terdengar. Iyalah Mbah Krombong malah isih anteng wae. Ayo Mbah, pulang Mbah. Besok lagi Mbah, kowe wae entek. Ayo pulang-pulang.